alaikum netepano sira kabeh bimujalasatil ulama kelawan awur lungguh pira-pira wong alim al-amilin wastimai kalamil hukama ilan amprih ngurungokake kalame pira-pira wong kang wijaksana. Wa innallaha ta'ala mengko sak temene Allah ta'ala iku yuhyi nguripake sapa Allah al-qalba ing ati al-mayyita kang mati binuril hikmati kelawan nuri hikmah kama yuhyi kaya oleh nguripake sapa Allah al-ardo ing bumi al-maitata kang mati bima ilmatori kelawan banyu udan. Kenapa kok dianjurke bimujalasatil ulama? Karena ulama itu sudah pasti kegiatane niku nek ora halaqah zikir nggih ngaji nggih nasihat niku